jroning dada wis tak trimo senadyan lara tak simpen dipopoting nyawa lilaku kudu lila sliramu dadi duweke wong liya Mas tambah ono bas titik Mas cek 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 nalikane udan krimis wong kelingan sliramu wong manis datan bisa tak selai nyatane isih tresno jroning ati wanci ratri saya langut animbranget titan saya langut mang bisa nyawang fotomu ra krasa netes roning pipiku sayang iki pancen kasunyatan aku kowe anyabang tresno larangan sak mestine yen tambung gawe lara luwih becik tak simpen sak jroning dada wis tak trimo senadyan lara tak simpen dipopoting nyawa lilaku kudu lila sliramu dadi duweke wong liya
tresno ning burine malah gelem liya aja nganti nyawang aku yen to weruh nyepati mripatku alon kaliya kowe timbang dadi klilip salawase biyen madu dadi racun racun dada tatu dadi keton wong tresno yen dilarani yen ra kuat aku golek ganti wancine tansah dielengke wes wancine ya padha nindakake atus kumandhut wae sampeyan kepengen ira salat yakti cagake agama timang waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumainah luwih sampurna yen berjamaah subuh duhur lan ngasar salat saya tinggal tidak mungkar maghrib lan isya cangkepe prayogane ditambah salat sunahe sesembrono